Sing dados cemplung nggih golek sing apik sing disawang niki kita penak. Iya sakarmu. Sing dadi seminten golek sing kendel rama sing wani wuda teng panggung. Bocah kaya ngono. Wis ngono metu engko ndak malah tekan ndi metu. Gage metu. Nggih ngestaken dawuh angguk rama angguk. Iya. Angguk. Patoke sing cekak nika jantung Abimanyu iso mabur Aja kaya bocah cilik. jalitan delmong Jatilan. wale Iya. jatilan nggih mawon niku ya kesenian tradisional mengkene pun boten komanan demit sing kon ngangslupi durna hus isih urip kok ngangslupi ora. Aku paling ngangslupi Mbakmu Putri. Wis ora wani liyane wis. Sampun nyuwun pamit. Sing hati-hati. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Paman Patih Ploso Jenar. Kawula nok-non kira anak Prabu. Sakalangkung gorawalan panampinipun ing abdi kepatihan. Dupi kula tampi timbalanipun Paduka anak Prabu Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salomba pinanjaring alun-alun katemping samirana. Kumite racaruk maras. Nang sarmonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan nggih. Wanter sabda pangandika Paduka anak Prabu Ngastina kawula nok-non nggih. Paman Ploso Jenar. Kadiparan anggere si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun. Maranata tata rakiting negari Ngastina. Maradiake matur marang manira. Samendang aja nganten ing karempit paman Ploso Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembang kula anak Prabu Duryudana menawi Paduka ndang bab tata rakiting mraja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapti akar lungguring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para abdi Prajurit mboten kendhat angnipun sami gegladhen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja Paduka mboten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-nok. Paman Ploso Jenar nggih ndadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putra Ngastina. Ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggone paman lenggah ngadhep wong ngarsaning manira Paman Ploso Jenar. Sampun boten kirang prayogi anak Prabu namung derelan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhang pada Paduka anak Prabu. Sampun lo tampi dawa sami-sami Paman Ploso Jenar. Ikas kecok nanggen jengandika lenggah Paman Patih Ploso Jenar. Sampun boten kirang prayogi nggih anak Prabu Ngastina. Bawadana Bapa ing saka lima salawujeng andika Bawadana kula ngaturaken karaharjan Arawa Paduka Bapa Prembantu ing saka lima Bapa Premban Kumbayana. Yai Sakalangkung katedha kalih gumurda silpa martanipun Yayi Prabu ingkang rumentah dhumateng Raka para Mandura. Sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Namung kepareng ingkang Raka ngaturaken puji astawanipun ing Raka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa. Allah nuwun Yayi. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Raka ing Mandura. Dinten sak mangke menika Yayi Prabu Duryudana namung semantena Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun hamba yang dhateng rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu.
badhe wonten atur ingkang kula aturaken dhateng ngarsa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung boten lega raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina Duryudana menawi dereng wonten wiyosing pangandika Paduka kepareng manglubirna sing samudra pangaksami dhateng ingkang rayi. Anggen kula wantun amboyong irawu Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa sesembahan kula Koko Prabu Balarama pengayoman kula jagat wasisaning upatra wayapura jagat yayi. Sampun ngantos Paduka Yai Prabu paring dawuh mekaten menika kala wau mestinipun sampun sakrepipun menawi ingkang raka katimbalan tumuli sowan wonten negari Ngastina sabab jagat menika sampun dados paseksen bilih ingkang raka menika minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula para Sata Kurawa mila menawi wonten abang biruning lampahipun para Sata Kurawa ingkang raka ingkang tatanggal jawab mila dinten samangke kula gelak lampah kula prapteng negari Ngastina ngestu padha lawan sabda pangandika Paduka Yai Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula tampi bila dikalangkan samangke ngraka kadawan sowan wonten negari Ngastina Yai gading sampun samapta ing gati sawega ing diri ingkang raka sampun prapteng datul ya Praja Ngastina mboten wonten ceceking raosipun ingkang raka ing Mandura namung nedya nyadhong dawuh timbalanipun Paduka Yai Prabu Ngastina ing mekaten Yai tumunten kababarna ingkang raka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda ta Paduka Yai Prabu Ngastina Yai Prabu Duryudana semanten ugi ingkang bapa ing kepati Yanggir semunipun radi kaget manah kula teka Paduka ngawontenaken masewakan ingkang beneh kalahan adat ingkang sampun mugi wonten suka lilaning penggalih Paduka anak Prabu keparengan Mbah Barana dhateng ing bapa ing kepatihan menika wonten paridamel menapa tuwin badhe wonten dawuh saking Paduka anak Prabu ingkang kados pundi kula nedya midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika Paduka anak Prabu Ngastina senajan ingkang bapa ing suka lima semanten ugi nggih teka Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kalahan adat ingkang sampun andadosaken kejot raos sing manahipun ingkang bapa ing suka lima menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna nanging layu adi tumeng sentana para punggawa lan para nayaka monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lan ingkang bapa ing suka lima kula nedya midhangetaken sabda pangandika Paduka anak Prabu Duryudana menapa dene Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh radat ingkang sampun menika nggih anak Prabu Jaka Pitana kula rambyang ningkang Lirewang Candra katawangan jas katuritan limut kapiataning ojit Mendri Yama Nawum Kakungeng Kakungeng Iwang Wisesa Koko Prabu wonten dawuh Yai
Dari kelenggan samangke kula mboten badhe ngrembak perkawis negari miwakan lindranipun ingkang putra utawi ingkang Rayi Ngastina. Napa dinten samangke kula badhe ngrembak perkawis kulawarga negari Ngastina. Inggih menika kulawarganipun ingkang Rayi Duryudana. Lho, wonten menapa? Menapa wonten perkawis sing ngembet dhateng ingkang garwa inggih menika Yayi Ratu Banowati. Menapa wonten perkawis sing ngembet dhateng kulawarga paduka sanesipun Yayi kebareng ambabarang dhateng Raka ing Mandura. Nggih, wale-wale menapa? Tigang dinter kepengker kula menika nampi dhateng panganisipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Anak kula Lesmana Mandra Kumara gandrung-gandrung kapirangu kaliyan satunggiling wanita wekasan nangis wonten pepangkonipun ingkang Rayi Duryudana. Piyambakipun mutah kepengin dipun dhaupaken kaliyan satunggiling wanita menika kala wau. Prasetyanipun Lesmana menawi boten kasembadan anggenipun badhe hanggarwa dhateng wanodya menika kala wau badhe dipun enthengaken pecah gesangipun dadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang Rayi Duryudana. Koko Prabu ngemuti bilih anak kula ingkang jaler menika namung Lesmana ingkang benjangipun badhe nglintir ke prabonipun ingkang Rayi menawi kula sampun kepareng lengser ke prabon. Inggih namung Lesmana ingkang kula golo-golo. Inggih namung Lesmana ingkang kula deng-deng supados sak mangkenipun saged gumanti ke prabonipun ingkang Rayi Duryudana. Dinten samangken Lesmana mutah dhateng kula kepengin dipun dhaupaken kaliyan setunggiling wanita menika ngandadosaken jibeg raos sing manahipun ingkang Rayi Duryudana. Mangribi Nun sewu Yayi, paduka menika Nalindra Gung Binathara. Jagat menika ngantos kebrebeken dhateng memandhangipun Nalindra Ngastina, Nalindra Sugihbanda, Sugihbandu. Panjenengan menika Nalindra Sugihbanda menika seprapat jagat kesugihan panjenengan. Sugihbandu panjenengan menika Nalindra ingkang Abebala-raja. Tegesipun menawi namung babakan anggen paduka badhe malakramakaken ingkang putra kemawon teka ngawontenaken pasiwakan kados mekaten menika kala wau. Mesthinipun anggenipun badhe malakramakaken ingkang putra inggih menika anak kula Lesmana Mandra Kumara menika wonten wigati dene paduka ngrawuhaken para sepuh madaning Datulaya lakar kalersan mekaten. Yayi tumrap kula aturi paring dawuh lajeng bot repotipun menapa ing atasipun panjenengan menika Nalindra namung perkara ngrabekke anak iku dadak nganakake pasewakan mboyongi dhateng sowanipun ingkang Raka Paman Harya menapa dening Bapa Durna. Jenyatanipun menika sampun dados kewajibanipun tiyang sepuh malakramakaken dhateng atmajanipun piyambak. Nggih, kula ngaku bilih menika dados pakaian kula. Nanging kula kesuta kemawon jibeg raos sing manah kula gagas dhateng kawontenanipun Lesmana. Menawi dipun gayuh menika lamaking wanodya kemawon tartemtu kula boten badhe ngrawuhaken para sepuh. Namung ingkang dipun gayuh menika satunggiling wanita menawi mangke sisip sembiripun namung dados dardah pasulayan. Liripun paduka paring dawuh mekaten, Koko Prabu ingkang dipun jangka dening Lesmana menika inggih menika pun anakipun kadang kula Panengah Pandhawa putra ing Madukara pun Dewi Janakawati. Monggo kabar ingkang sampun kula tampa Janakawati menika sampun kapacangaken kaliyan inggih menika atmajanipun Yayi Werkudara ingkang wragil inggih menika pun Antasena. Menawi ngantos Lesmana menika mangke rusak ajak-ajak dosa upaya kuwatasipun ngarah wanita kemawon teka sampun ingkang sampun pepacangan. Menapa boten badhe saru dinulu, menapa boten badhe ngembet dhateng wirangipun tiyang sepuh menika Prabu ingkang dadosaken sabab dene kula ngrawuhaken para sepuh wonten ing madyaning Datulaya negari Ngastina dinten sak mangke menika Koko Prabu Baladewa jagat Dewa Bathara jagat Pangestu. Weladal laras pangandika paduka Yayi Prabu menika sanes bab ingkang gampil nanging prayoginipun dipun rembak sabab menawi sisip sembiripun mangke lajeng tumuli ampyak awur-awur anglamar dhateng Janakawati sampun kapacangaken dhateng pun Antasena. Menika mangke sisip sembiripun kirang-kirang bejanipun malah ngembet dhateng ingkang sepuh tegesipun
sing padha panca bakah, sing padha ora trima malah sing tuwa. Menika mangke mboten bae deket sae ketadosanipun. Kasinggihan mekaten Paman Haryo Wonten dawuh. miturut pemanggihipun paman kados pundi? Nuwun sewu nggih. Mboten nama kula menika badhe nglincipi carang ingkang sampun papak mboten namung tumrap kula. Jenakawati menika leres sampun dipun pacangaken kaliyan pun Antasena. Ning tembung dipun pacangaken menika rak dereng resmi. Tegesipun dereng dipun sekseni dening sinten kemawon. Langkung-langkung dereng dipun adepaken wonten ing pranata agami. Inggih. Tegesipun dereng sah. Menawi dereng dipun adepaken wonten ing pranata agami ingkang cara sak mangke ijab. Menika tegesipun Jenakawati menika tasih sah dipun gayuh sinten kemawon. Menawi cara kula kados mekaten menika. Nuwun sewu nggih, kula kok rada mathuk, rada cocok kan manggihipun Adipati Hayya Sengkuni. Jenyatanipun Jenakawati menika dipun pacangaken kaliyan Antasena. Wong sing dipacangake menika saged dipun rusui nggih. Saged dipun rusui. Kanten kados pundi mangke supados saged angewat dhateng temanten putri supados sak mangke purun raupanipun Lesmana Mandra Kumara wayah kula menapa inggih dipun iming-imingi Mas Picis Rajabrana dipun iming-imingi kelenggan derajat pangkat kula kinten sak mangke badhe saged tumuli lajeng nilar dhateng pun Antasena ning sak mangke lajeng tumuri teluk dhateng pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara wonten dawuh nuwun sewu. Jenakawati kaliyan Antasena menika sampun dipun pacangaken. Leres. Kenging menapa Bapak Dana lajeng aja-aja dadi Kyai Prabu Tirtana supaya misahake pepacangane Jenakawati kaliyan Antasena. Nuwun sewu, Ger. Tiyang dipun pacangaken menika rak dereng resmi to. Tegesipun tasih saged dipun suwun, tegesipun saged dipun rebat ngaten. Gumantung dhateng jejeg adeg-adegipun temanten kekalipun. Nek sing diarah temanten wedok, nek temanten digawa kok apa maneh sing lanang ya gelem dijak karo sing wedok. Lho, menika mboten wonten hukumipun. Nuwun sewu. Ning niku jenenge ngrusak wong bebrayan. Lho, wong dereng bebrayan kok. Dereng bebrayan wong nembe lagi pacangan iku dereng. Nuwun sewu, Bapak. Tumrap kula wong ngalami utawi wong badhe nglampahi selaki rabi utawi nambut sreni akrama menika Baladewa wonten petanganipun. Tumrap kula nggih wonten petanganipun. Petanganipun anak Prabu kados pundi? Petangan kula menika siji seneng, loro kenceng, telu kepareng, papat wilujeng. Lho, menika. Tegesipun kados pundi menika? Seneng. Wong bakal nambut srani akrama menika badhe langgeng anggenipun bangun bali wisma. Nek loro-lorone padha senenge. Keplok ora mung tangan siji, ning kudu tangan loro. Nek tangan siji ora bakal muni. Lho, saged mawon keplok ro pupu. Padha dicangking ning abot padha dipikul. Merga wong nglakoni salaki rabi menika padha-padha nggone ngembat urip bebarengan. Mula dijenengi garwa. Rong pribadi ingkang wis dadi sak badan menika tegesipun garwa. Nggih. Lajeng kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kakung lan temanten putri sampun kepareng. Mergi tiyang lampahi salaki rabi menika mboten kok njodokaken awakipun piyambak, ning ya njodokaken wong tuwa, njodokake mitra kawruh tangga teparu lan sak sedulur. Menika wong nglakoni salaki rabi. Sing nomor 4 wilujeng, ora ketang sarwa ringkes diwilujengi. Manut tata cara adat budayane dhewe-dhewe. Menika tumrap kula. Menawi tumrap kula ngaten menika. Menawi tumrap Bawadana tanganipun kados pundi? Wonten nggih, namanipun Pancasuda. Pancasuda inggih. Pancasuda menika tanganipun dinten kelairanipun temanten kakung lajeng dipun jumlah kaliyan dinten kelairanipun temanten putri dipun suda 5. Mangene dipun suda 5 menika tasih turah setunggal siji menika tegesipun pegat pati. Lho, Pegat pati menika terus pundi? Temanten lanang wedok menika mboten cocok nambah seneng akrama merga bakal pegat pati tegese bakal sing lanang apa mandi dhisik sing wedok. Tegesipun Antasena bakal dadi Duda, Jenakawati bakal dadi Randha. Anek Lesmana menika trimah ngarah Randha wae ngenteni dhewe ora apa-apa. Menika saiki menika nggih. Samangke ngaten kemawon. Janaka dipun tembung kanthi sae-sae. Lajeng mangke Lesmana Mandrakarma dipun aturaken kaliyan pun Janaka supados dipun dawaken pun Jenakawati. nuwun sewu, Bapak. Menawi ngantos kaderangan para Pandhawa langkung-langkung kaderangan kadang kula Yai Bratasena inggih werkudara Jodipati
menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nuwun sewu, Werkudara niku sapa? Werkudara niku murid kula. Murid kula sing paling tuwajo niku Werkudara. Werkudara Antasena golekne wong wedok liya ya. Iki Janakawati Ardipe Lesmana. Werkudara tentu saguh, mboten badhe wonten badal dawuhipun Begawan Durna. Semaur iya iko doare ningsun Koko Prabu Baladewa kados pundi Yayi menawi ngendikanipun Begawan Durna menika kula wau leres mboten namung bapa penemban Durna ing sagang nglamaraken pun Lesmana Mandra Kumara nanging klebet ngroko Mandura ugi sagah nglamaraken anak kula Lesmana Mandra Kumara Oh Durna mboten dawuh kelairanipun Janaka menika saestunipun gunggung turahipun setunggal yakin menika sampun mboten badhe dipun wangsuli malih menika sampun dipuntetepaken turah setunggal tegesipun menawi Antasena kaliyan Janakawati menika kelam Pandhawa menika mangke badhe pegat pati dadi duduk utawa randha mekaten nggih dados menawi panjenengan menika nggagalaken Janakawati alipun dapel Antasena menika ateges panjenengan menika ngeman putranipun Janaka ngeman karo anake Werkudara panjenengan netepi minangka dadi wong tuwa oh ngaten nggih niku saestu lho napa kula tau gegara to Nger ati sinong wate cekap kinari among mbak lumembak ombak ing samudra dencengan Paman Arya pinanggih kalian anak kula nuninggi sampun mungkin enggal kadang ingkang putra sampun ngabiyantara nggih anak Prabu Ngastina Paman Blasa Jenar lenggah prayogi kula nestakaken dawuh anak Hanung Hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja wong kantheng ning pangucap kababaro dadi pakarti Lesmana Mandra Kumara atmajaku padha raja sak praptamu Lesmana Mandra Kumara Nun Utampanono kula pundi engga jejimat paripe dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka Kanjeng Rama Prabu Duryudana yo Lesmana inggih Rama prayoga nunggonmu lenggah ning ngarsane ingsun sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu iya Lesmana iya lho aja wangsulan nggih nyuwun pangapunten Rama wayah Mas katuran karaharjan Eyang Pate wilujeng Eyang bekti kula katur ngersanipun Eyang Pate inggih kula tampi nggih dawah sami-sami inggih Eyang rinten dalu mboten kendhat anggen kula ndedonga mugi Eyang Pate sengkuni enggal pinapanaken wonten ing papan ingkang sekeca Bunggir anak kula Lesmana padha raja sapratamu nggih wa Prabu Baladewa
Wilujeng kepareng kula ngaturaken sembah sungkeming pangabekti kula Kunjaya. Ya, tak tampa. Pangestune wong tuwa wae tampanono. Kula pun dienggo jejimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya, prayogakno nggon mulungguh. Sampun boten kirang prayogi. Kaya cah SD jaman biyen. Kalimate iki lho. Lho kose Lesmana aja disauri dhisik. Padha Rarja sapraptamu Lesmana, mutuku ngger wong gagah, wong bagus. Lesmana Mandra Kumara. Eyang Penemban Durna. Iya, aku mbahmu Sukalima. Kula ngaturaken sembah bekti kula katong. Oh iya tak tampa. Pangestune simbah tampanono ya, Nggih. Pangestune simbah tampanono Cah Bagus. Kula pundhe nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Heeh. Dek Senen kula dolan teng Sukalima lho, Mbah. Loh, apa iya? Nggih. Ning Eyang Durna mboten wonten. Sing wonten Mbah Putri. Kula tokke saking kandhang terus kula tumpaki. Wis kono sakarepmu. Tajane ndi Mbahmu Putri? Namung mlampah mawon. Ternyata nggih lumayan sekeca. Mula aku tuman. Nggih, Yang. Prayogane lungguhmu ya Lesmana putuku Cah Bagus. Sampun boten kirang prayogi Yang Penemban Durna. Iya, heeh. Lek Karta mboten bagekke. Lek Karta sapa? Lek Karta Marma. Anakku Lesmana padha Rarja sapraptamu. Wilujeng Lek. Bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestune wong tuwa tampanono ngger Cah Bagus. Kula pun dienggo jimat paripe. Rama ada sesuatu. Teka paduka Kanjeng Rama nimbali dhateng ingkang putra pun Lesmana Mandra Kumara. Lesmana Wonten dawuh 3 dina kepungkur kowe nangis ana ing panggoning pun Rama. Ana wigati apa? Lho. Menika rak pasoting to. Aja edan. Kowe nangis ning panggone wong tuamu. Jare kowe gandrung kalian karo swijining wanita. Oh, masalah niku to. Ya. Kowe nganti nangis lan matur yen ora kelakon dhawuh trima to entrengake patimu. Trima tekaning pati ora iso dhawuh karo wanita sing tok kandhake marang Pun Rama. Aduh, Rama. Panci leres ngendikanipun Kanjeng Rama janjane ning bareng panjenengan paring dawuh ingkang mekaten raos tresna menika ngrembaka malih wonten ing salebeting batos kula. Mboten wonten lumahing bumi kureping langit ingkang saged ngrubuhaken bebeteng jiwa kasatriyan kula kejawi namung inggih menika pun Yayi Jenakawati. Oh, Jenakawati. Pasuryanmu sing kaya ngono ndadekake bingung uripe Lesmana Jenakawati. Nyingkar-nyingkur. Tekan kono. Wiwitane Ora laras. Kajenge Ya wis. lingsem yang kemutan. Nuwun sewu nggih, niku rak cakepan gubuk asmara to. Langgih niku kula tengya tresna kalih kula Rama. Menawi Rama boten saged ngrabahaken kula kaliyan Jenakawati, kula pun tuku dadung. Lho. Ajeng nggih napa? Adung nggih kula gantung
tinimbangane urip ora kelakon dhaup karo sapa-sapa pun manggagas ping pira kula ngarah wong wadon ora tau kelakon ming pengangen-angen tok nalika kula ngarah pergiwa kalah karo Gatotkaca nalika kula ngarah pergiwati kalah karo Pancawala Prontowati kalah karo Petruk ing atase kula niku anake ratu nyenengi bakul mie ayam merah kelakon. Napa mboten kasangsaya urip kula Rama? Kula niku anak ratu ning didoi kabejan. Iya. Nggih. Sabanjure Nyumet rokok sik. ratu ming kepengin dhaup kok ora kelakon dhaup. Edan ran Rama Iya. alun iki kudu kelakon nggih Rom kula dhaup kalih Jenakawati Iya. Iya. nek kula mboten enggal dhaup kula niku ming bola-bali diampiri paman-paman kula Sata Kurawa pendak Jemuah Kliwon dijak ngidul alah sampean sing aja-aja iki pendanaan kasatriyan kula menipis merga sulabawane para Sata Kurawa mila dinten samangke Rama Iya, iya. kula nyuwun Rama kersa ndhaupaken kula kaliyan Jenakawati nek mboten estu Rama mboten ajeng nyawang anake urip wonten ing kasatriyan Eyang, Pripun? kasatriyan kula namine napa? Saroja Binangun. Saroja Binangun. Panjenengan dumugi kasatriyan Saroja Binangun mboten ajeng semerep ingkang putra meger-meger nanging namung badhe manggihaken kula dados ngatang-ngatang dados batang Rama. Piye iki kok mung do meneng wae? Kene omong wis berapi-api tak kira terus suluk. Ora. Wah, cilaka iki. Tembungku blas ora dipercaya babar blas. Rama. Iya. Menawi ngantos kula mboten kampang dhaup kalih Jenakawati. Kula ikhlasaken pejah gesang kula. Rama mboten ajeng saged pinanggih kula gesang wonten ing alam padang Rama menika prasetyaning manah kula Rama. Kagatri sang kapirangu pinanggul kinempet kempet dosang retnaning bawana ya tukang walang adi ya tukang kudu kering ya tukang ana sing tias jagat diopatra jagat pangestengara Lesmana wonten dawuh rembug kanjeng Datu ya iki mau nek coba mung rembug nggonmu tresna karo Jenakawati nggih Bapak Durna wis paring dawuh yen etungane lair Jenakawati karo Antasena pacangane mau sayektine ora pas ora gathuk lan ora mathuk upama diitung nganggo Pancasuda mau turahe siji tegese pegat pati yen ora dadi juda mesti dadi rondo mula wis padha sarembuk yen dina samengko Janakawati ya Jenakawati bakal tak pisah karo Antasena bakal tak paringi kowe Janaka mesti ora bakal wani karo wakmu Mandura iya Lesmana Janaka ora bakal wani karo bapakne ya kuwi mbahmu saka lima Lesmana dados niki pun sami sarembuk nek kula ajeng dhaup karo Jenakawati mangkono nggih yo mangkono nggih la dalah ayo
Senenge ra jamak-jamak nganti arep nembang apa ora ketara ming awe-awe. Asik. Matur nuwun nggih, Wa. Yo, matur nuwun. Nggih, wah mengke nek Madura. lah mutar Paman Janaka entuk mungsawa Mandura Baladewa nek ora dipanengake Janakawati tak boyong. Wa Mandura mesti nesu. Mesti nesu. Gawa nenggala. Gawa. Ora ana sing wani. Bapak Durna gawa napa? Aku ora gawa apa-apa. Aku cukup nesu wae Janaka wis gila karo aku. Wah, ya nggawa andha napa-napa. Pendhita nggawa andha iki kanggo ngapa? Padahal pegawe PLN wae masane. Yo, yen pancen kaya mengkono. Lesmana kowe kagem dandana cara manten. Asik. Seneng tenan kula Rama, ning kula nyuwun ngangge basan. Nganggo basan. Nggih. Basan ki sing piye? Nggih, nyandang manten terus digebyur banyu. Niku basan terus kebes. Basan niku nganggo cara manten ning ora nganggo klambi. Ketok awake nika. Terus nganggo kampuh sing gedhe banget nika lho wayah Mas. Kaya tau-tau dadi manten. Dadak mulang Eyang Pati Sengkuni pokoke kula ngangge basan. Kula nganggo jare jerone training. Jare kok jerone training. Kula niku seneng kalih training kula. Oh. Training kula enten tulisane SMP Mulya Dadi. Nggih, niku kula eman-eman. Saking seneng kula. Nggih, kula semanggaken, Nggih. Ngangge kupluk. Mboten. Kula nganggo kabaret linmas. Oh. Manten nganggo kabaret linmas niku pripun, Lho? Kula niku anggota Linmas Mulya Dadi. Oh, nggih. Nggih. Mengke ben keto nek kula niku anggota Linmas. Nek mboten wonten kula mriki menika mboten tentrem. Oh. Maling-maling do wedi. Nggih. Merga malinge kula. Ah, nggih. Nggih. Sampun Rama kula nyuwun pamit makal pasaran dandos cara pinanganten. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang Pati kula ajeng dadi manten ya. Nderek mangayu bagya seketi jumurung nggih. Matur sembah nuwun ya. Nggih. Sampun nginjen. Oh, mboten. Sampe niku wong tuwa ning senengane pokal gawene sak penak. Lah nika kanca kula prat-prit nika. Nggih. Nika wis menyambut kula ajeng dadi manten. Nggih. Kula semanggaken. Wa Mandura kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Dandana cara manten. Nek Janakawati tak jaluk ora entuk aku sing ngawani Madura. Matur sembah nuwun. Eyang Penemban Durna. Apa? Kula nyambut Eyang Putri nggih. Arep ngapa meneh? Manten lanang nitih kuda sembrani saking negari ngatas angin. Nggih ya wis saremu. Nek Mbak Putri wis ringkih lho. Lah numpak ora suwe-suwe lho. Wis ringkih. Nggih namung saking mriki dumugi wonten Madukara. Ya wis saremu. Sampun Rama kula nyuwun pamit nyuwun tambah mestu medal Jawi. Kula badhe dandos cara pinanganten. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana Mandra Kumara. Sampun nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Aman Loso Jenar kula nyuwun pamit. Nggih. Wayah kula ing atos-atos. Wah kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Eyang Durna kula nyuwun pamit. Oh iya sing ati-ati. Kula ajeng dandos cara pinanganten. Kula ajeng dadi manten kalih Janakawati. Sampun Rama kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang Pati kula nyuwun pamit. Lha kok nular ning kene ta iki? Biasane sing ngono kuwi Bagong kok iki dadi tekan iki. Kula nggunakaken strategine Bagong. Aja kuwatir. Mengko tak kirim Raja Brana Picis
sing tumpuk matikel-tikel mbok nggo rupian mbok nggo seneng-seneng bakal turah. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Yo. Oh inggih Rama tasih setunggal. Apa meneh? Rama tresna kalih kula to. Yo. Benjing nek dawuh ping pinanganten ngagem seneng-seneng nggih Rama. Yo. Wayangan. Yo. Mboten sasing larang-larang mendhet dalang saking mulya dadi. Yo. Sing saged diiringi Karang Taruna. Niku mboten larang, murah tur elek. Sing dados cemplung nggih golek sing apik sing disawang niki ketok penak. Yo sangarmu. Sing dadi seminten golek sing kendel Rama, sing wani wuda teng panggung. Bocah kaya ngono. Wis ngono metu engko ndak malah tekan dindi metu. Gage metu. Nggih ngestaken dawuh anggo Rama anggo. Iya. Anggo. Kathoke sing cekak nika. Jantung Abimanyu iso mabur. Kaya bocah cilik. Jalitan Delmong Jatilan. Wale. Iya. Jatilan nggih mawon niku ya kesenian tradisional. Mengkene pun boten komanan demit sing kon ngangslupi Durna. Hus. Isih urip kon ngangslupi ora? Aku paling ngangslupi Mbakmu Putri. Wis ora wani liyane wis. Sampun nyuwun pamit. Sing ati-ati ngemuti dhateng anak kula ing sampun kados mekaten kawontenanipun. Kula nyuwun sak gedagan menika sampun ngantos gagal. Ingkang raka budidaya supados samangke saged kasempatan panjangkanipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumala. Boten semanten ugi kula semanggaken. Oh nggih. Ingkang Bapak budidaya samangke supados saged kasempatan ingkang putra. Wayah kula pun Lesmana Mandra Kumala dawuh lampun Janakawati. Mangke menawi Janaka sajaipun awal sarta anggrundel. Kula nyuwun dhateng Janakawati sampun ngantos watos kula ing badhe murba dhateng anak kula pun Janaka. Wis manggaken Paman Arya wonten dawuh. Kula dipun kedapaken ngirit lampahing temandhen kakung. Nok menistaken dawuh. Dimas Kartomarmo wonten timbalan sinuwun. Budhana kang padha sebangsun kundur ngedaton kawono menistaken dawuh. Iki Tuwadana Wonten dawuh nggih. Niki kudune Lesmana niku nyandang cara pinanganten. Lah kok malah kemolanduk niku. Lesmana kowe iki kenang apa to, Ngger, putuku? Rekayadus malah kademen. Banyune anyepe ora jamak. Oh jeneng Satria ki ra yo duwe banyu panas to. Duwe banyu panas to, Lesmana. Macet. Boten wonten yang wis rasa dadak kowe kaya ngene krudak-kruduk kaya ngono kuwi. Sing seger awakmu, sing sehat, sing waras. Nggih. Mergo kowe arep rabi Lesmana, kowe arep rabi. Nek nganti ora kelakon kowe iku malah masuk angin malah ra sida rabi-rabi ya Janaka meneh to? Nggih, Yang. Diudari andu ayo tak kanthi prapteng Maduka Lesmana. Monggo wae. Dasaripun selak boten sranta raos sing manah kula daya-daya kula kepanggih kalian Janakawati. Kumuli kula boyong manjing wonten ing tilam Rama. Ya, mengko bakal lakon. Inggih, monggo kula aturaken monggo Yang. Ayo monggo Nggih Rana Prabu. Monggo. Tembang popong terbang rayungan Roma lengkung tumalong
para mambat wedyan Wesmo kang mawur raras Niwang semono mangdir wekana sasmin kaning sun jagat wasisane Upadara anakku nggir bocah bagus Setyaka padha raja sapratamu saka ngasatriyan Tambak Mas sowan ngersaning pun Rama nggih. Rama tansah pinanganing kawidadan ing sambi kula sawanipun ingkang putra pun Setyaka kepareng kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Maduka Kanjeng Rama. Ya tak tampa gawe gedhening atining pun Rama ora liwat pangestunipun pun Rama Tampanana kula pun dinggo jimat paripe. Ya mung rada gumun dene sowan ning ngersaning pun Rama dinabyang dening suwane Atmajaning Sunstijo Bamana Rakasura. Kasinggihan mekaten Rama Prabu. Kepareng kula aturaken sembah monggo kemeng pambekti kula kunjuk. Iya Setijo tak tampa. Ora liwat pangestunipun Rama Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanane kasantosan. Anggir Setyaka katuran karaharjan. Paman garep Ruji Wilujeng bekti kula kunjuk paman. Nggih kula tampi nggih. Anggir Setijo katuran karaharjan. Paman garep Ruji Wilujeng bekti kula kunjuk paman. Nggih kula tampi. Nggih ing woing widara kandhang ngaturaken karaharjan. Wapati Udawa Wilujeng Anggir Setijo katuran karaharjan. Wapati Udawa Wilujeng bekti kula kunjuk wa nggih kula tampi. Setyaka ana parigawe apa kula mara gage matur marang pun Rama. Teka sowanmu dadak nganti kelawan kadangmu Traju Trisna. Wale-wale menapa Rama? Estunipun anggen kula nyuwun tulung lan Kakang Mas Tijo Bamana Rakasura menika namung badhe ngiyataken rembah kula anggen kula badhe kunjukaken ngersa Paduka Kanjeng Rama. Kosek to. Rembug sing kepiye? Kawuningan Rama. Estunipun ingkang putra Setyaka menika sampun ngancik dewasa. Mongko rencang-rencang sabaraan kula menika sampun nambut saning akrami. Mila sawanipun ingkang putra Setyaka wonten ing negari Ndarawati menika estunipun namung badhe nyuwun pangestu saking Maduka Kanjeng Rama dinten sakmangke kula badhe mungkasi jejaka kula Rama jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu kula. Setyaka kula ten timbaling ngajawuh. Netepi tetembungan nopor bebek mentas awake dhewe. Sira bakal jawab kelawan sapa nggih? Yen to pancen wis ana ceceking rasamu nandhukake rasa tresna kelawan sawijining wanita. Marta gage matura, wanita ngendi ingkang dadi lenging ciptamu? Nggih, pale-pale menapa Rama? Lumahing bumi kreping langit menika boten wonten wanita ingkang keduga ngrubahaken jiwa beteng kasatriyanipun ingkang putra pun Setyaka kejawi. Mboten sanes kejawi namung kadang kula piyambak inggih menika pun Yayi Jenakawati. Atmajanipun Paman Madukara. Mlingking saking menika Rama sawan kula Maduka Kanjeng Rama menika wonten sukaliraning penggalih dinten samangke keparenga rawuh wonten ing Madukara anglamaraken pun Yayi Jenakawati. Mugi kaparinga dhateng putra pun Setyaka ing Tambak Mas Rama Prabu. Kosek to. Setyaka, kula wonten timbalan. Apa sira ora ngarepi pawarta ing nyambut tombok bakul sinambi ora pawarta binandunging Karna? Yen to kadangmu ya kuwi Jenakawati satmene wis pinacangake marang Atmaja ing Jodipati. Ya ki Atmajaning pamanmu Werkudara. Ya kuwi si Antasena. Apa ora jeneng bakal mbubrah bebrayan antaraning Jenakawati lan Antasena dene sira anakku lanang tresna marang Jenakawati. Setyaka ngreksa marang kalendraning pun Rama, ngreksa marang jejering pun Rama sarta drajating nata ing Ndarawati. Aja nganti tingkah pakartining putra ingkang orek-orek marang pasuryaning wong tuwa. Mula wektu dina iki yen to sira bakal kepengin dhawuh karo Jenakawati, paripaksa pun Rama ora ngideni. Sartane paripaksa yen bisa pun Rama bakal nduwa keparenge
sarta sediane anakku lanang Setyaka. Amarga yen to nganti kawanguran sira kuluk misake bebrayaning Janakawati lawan Antasena, iki mengko sira padha karo nyiprati rah letuh kelawan pasuryaning ramamu ing Darawati Setyaka. Manggahan sumbar lindho bumi lindho bumi konjeng kumalu dokuntor gato lumembak menyugang kumambang dosang Wisnu Bathara Lunamit pasang Kalimantapi tinebina ing ladune Demawaing Tawang Tuwak Rama. Kula ingkang putra pun setija Bamanara Kasura ingkang ngunjuk ngersa paduka Kanjeng Rama. Setija darep atur apa? Ngemuti bilih ingkang putra kadang kula Setyaka menika putra paduka piyambak. Monggo nyatanipun Setyaka menika sampun kepengin sanget lan kumacelu dipun ladosi inggih menika Yayi Janakawati. Lajeng wonten pundi purukipun kadang kula pun Setyaka sampun boten wonten ingkang dipun toleh malih kejawi namung paduka Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Mugi samangke anggenakna pangmaos paduka kula kinten Paman Arjuna boten badhe wantun handhuwa dhateng parang paduka. Menawi jengandika Kanjeng Rama Prabu menika kepareng amisahaken pepacanganipun Janakawati lan Antasena, kula kinten boten badhe kawratan Paman Janaka maringaken ingkang putra inggih menika pun Yayi Janakawati tinampi dening kadang kula pun Setyaka. Duh Rama Prabu, menapa boten naminipun saru dening ngatasipun kadang kula Setyaka menika putra paduka, putra Narendragung Binathara. Ing ngatasipun namung badhe kepengin dhawuh kaliyan satunggiling wanita kemawon toko paduka boten nayogyani miwah paduka boten angrojongi dhateng menapa ing dados gegayuhanipun kadang kula. Menapa inggih namung semanten kegiatanipun Narendra Ndarawati jebul pinanggihipun paduka menika satunggiling Narendra ingkang boten tresna dhateng kulawarganipun ketitik atmajanipun piyambak badhe kepengin dhawuh kaliyan pun Yayi Janakawati toko paduka malah sajak ngawrataken dhateng pun Antasena. Menawi tetelo mekaten saged kula wastani bilih paduka Kanjeng Rama menika bancindhe banciladan menawi para Pandhawa tansah paduka bancindhe nanging menawi para putra kulawarga tansah dipun banciladan menika naminipun paduka Rama Prabu menika madhep dados tiyang sepuh ingkang boten adil dhateng kulawarga jagat pangestu para setija wonten timbalan ingkang dawuh sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadawadana dene kula wantunku melancang matur ing kados mekaten ora apa-apa malah semune kowe narep buka marang paningaling wong adohamu ya to. Dosa apa yang bakal ndak sandang ana tembungan anak polah bapa uga keprada. Monggo Setyaka duwe gayuhan dhawuh lawan Janakawati. Yen to pancen kaya mengkono setija, pun Rama ora bakal kabotan. Pancen kudu aku ndhawuhake atmajaku, yen to katenan aku ora bisa ndhawuhake atmajaku doh nyono crak nyono padha mestani. Yen to Ratu Ndarawati ora sembodo minangka dadi wong tuwa. Lah rak ngaten Rama wah marem raos sing manah kula. Dimas Setyaka wonten paring dawuh Kang Mas. Kanjeng Rama wis paring dawuh bakal sembodo mujudake apa gayuhaning Siadi. Waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Rama Prabu dene paduka sampun nglulusaken menawi dados pamotahipun ingkang putra. Dandana cara pinanganten Setyaka. Mbak Irit Suwanana ing kasatian Madukara tak tembunge Janakawati. Ngestaken dawuh Setyaki mboten imbalan. Kakang Pati Udawa, ayo nderekno budal ingsun kewan Majaku Setyaka apa dene setija pramping jabaning rangkah. Sawi Koko Prabu kula dherekaken monggo sinuwun kula dherekaken. Setija Setyaka ayo budal dina iki monggo kula dherekaken. Durung suwe barisaning Parasata Kurawa budal saka negara Ngastina. Katrenjo iki lakune Setyaki dasar para nyata Kartomarmoy. Ya pancen bener. Ana wigati apa dene kowe ngirit sawadya 11 papan liwat dalan kene. Setyaki ana waran. Aja takon karep ayo minggir. Iki wadi tumraping sapa wae yen kena tak ngibaratake bakal nglakokake dom sumurupe banyu. Lho, gedhe sujanamu apa abamu? Oleh baca ora oleh ngruda pariweksa. Kena liwat dalan kene ning bongkok ana gamanmu, gulung ana genderamu. Keparat
padha karo kowe ngiwakake Balasatagara. Setyaki, kowe karaku ora ana perkara. Gandeng kowe liwat dalan kene dadi ning perkara karo Setyaki babu. Mesti anggere Kurawa budal menyang di papan ketemu karo Setyaki mesti badi pasulayan. Pancen tak jarak kaya mengkono. Ora minggir sakarepanku. Ora bakal minggir tekan jaman apa wae. Yen ngono aku yang bakal nyingkirake kowe. Ayo yen pancen bisa singkirno Setyaki ora Minggal tebak dadamu. Ambyar sumyur kuandamu maju jangkah kowe apa aku sing bejah kula man. Kula semanggaaken. Ora Kurawa kok dadi geger ora karo-karuan iki ketemu sapa? Pinanggi kalian Setyaki. Kula minget ngiwa dheweke melu ngiwa, kula nengen dhewe melu nengen. Sajae ora gelem disimpangi. Sencake pancen nek kali Kurawa mesti gawe perkara, terus dadi perang. Sencake ket biyen tekan saniki digdaya, Mas. Wah. Tenagane saya tuwa, saya tambah rusa. Tangane kepelane saya antep. Kula semanggaken, Mas. Satama ya kalah. Pangestunipun kawon, Pak. Diajar kali Sencaki kula semanggaken. Ngapa kok raine ditutupi? Apa cilik apa? Hah? Ketemu cilik apa jagi babuji. Aduh lah kok cangkemmu rusak kaya ngono ta, Dur? Apa ta cilik apa oleh situ? Pertama yang tadi, orang cakap kis, kawan itu, bu, kebetulan tadi selebriti. Ngono ta. Udah normal aja beli. Ada datang Ada datang. Weh, kayak muni radong kok cetha. Kenapa ya kata kamu kok? Tak kebaru sakaba. Cangkeme rusak kabeh. Ada maka kita tak kebaru tahu tu dia protor. Terus Apa tidak ya? Kamu dah kamu. Bersih kan? Bersih. Apa brotol mula rasane pri-pri wae. Lah piye sapa sing ngarwani karo Setyaki? Mana iki? Gugu karepe dhewe. Nene kula lili-liliane iso dikakak-kakaco anu kalake. Ning Setyaki nek ketemu Rara dan Arya Citraksi ketemu babu anu batunya mau susur merata jajah matra jajah matra imbang yang podo sesen lagi dasar Pranata Citraksi ki. Itu iya dasar kekeporannya Arep opo tekan kene? Lho, gencang. Koe apa aku sing bakal tekaning pati. Citraksi. Apa? Iki gelut iki ora mung gelut ning nggon sepi. Lah iya, lah terus Ditonton biaya akeh. Monggo kabeh padha ngarani yen kowe gelut karo aku iki mesti menang aku. apa? Nek nganti menang kowe, wong nonton semene iki padha mangkel kabeh. Ora wangun, ora sak mestine Citraksi kok menang karo Sencaki. Ning nek ngingko gelut menang Sencaki, wong semene wis ngelumrahke dasare pancen kudu menang aku. Ayo. Ayo. Lala terus Tinimbangane kowe gelut karo aku, kowe menang disawang wong ora wangun, luwung kowe mundur ning kalah ning wangun. begitu ya? Iya. Iya, Sencaki wis nek ngono wong urip iki golek wangun. Lah iya. Mula kang saka kuwi penakno kowe ning kene, aku tak mundur ora sida perang ning wangun. Lah iya. Oke, selamat berkarya. Sukses. Salam budaya. Piye Sencaki mati?
ora wangun. Lho sik ta. Sing ora wangun ki sapa? Man. Penonton wayang niku sesesan iki wis pinter. Wis cerdas. Kula nek maju perang niku kabeh wis do bedhek citraksi kae engko mesti modal. Niku batine penonton. Kula duarep karo sesenjaki. Senjaki omong kali kula, citraksi. Nek iki menang kowe, kingko ki posisine ora wangun. Ditonton wong akeh ya mesti dodo ora seneng mergo kok citraksi kok menang. Mula nek manut aku mbangane kowe engko menang ora wangun, luwung saiki kowe bali ning wangun. Bener ta, Man? Bener ora? Mbangane kula wani karo Senjaki, kula ngentokke adik-dayan kula menang ning Wagu. Nindas. Lho, aja nesu, Man, aja nesu. Masa caca-caca-cagane mambruk. Kula lek omong apa anane to saniki umpama sampean. Heeh. Sampean maju. Terus dinekke karo musuhe nek nganti kowe menang karo aku kuwi ditonton penonton ora wangun. Niku nek ming do ngrasa ngerti kok pripun. Ming mergo citraksi menang terus do mulih do ora trimo dadalange goblok. Citraksi kok menang ki mulih rasa nonton wayang-wayang apa? Citraksi kok menang ki dalang kaya ngapa kae? Nggih mboten luwung kula mundur ning tetep ditonton tur wangun. Iki mboten. Iya. Ya ana munduran. Mundura. Ning ra wangun. Wangun. Paling penane ku ngoten niku. Nggih ta? Bangun. Ora mendung ya. Nek mendung tak suwun karo sing gawe urip nyambron di hasil citraksi. Rumangsaku wong kok gobloke ora jamak. Sing goblok sapa? Lho, kok krungu? Krungu wong nang riki karo riki kok. Kuku kula niku ora lumada ming ngeblek niki. Ndriya mangu. Mangunggung kanduhan remang lerleno tanpa kane hamangku sang jak utama nalendra muda ngadhawuh Rama Kyai Antarja wonten timbalan ngadhawuh Rama Kyai Antasena piye Pak Gatotkaca kowe tak kandhani mesti tuwuh tandha pitakon jroning atimu pepasren ya kuwi pepasren ana ing Jodipati umbul-umbul anggenggeng kaya Jodipati bakal duwe gawe gedhe kowe ngerti ora Le apa sebabe kok kaya ngono malah samangke kula badhe nyuwun priksa dhateng Rama Kyai menapa to sababipun upa rengganing kasatriyan Jodipati wuwuh matikel kados mekaten inggih Rama nadyan ingkang putra Antarja semanten ugi kula badhe nyuwun dawuh menika wonten menapa Rama ngerti yo
ora suwe meneh bapakmu bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu, yo. Gadah damel mantu Rama, yo pancen mengkono. Rembug wis dadi, kencan semayan ya wis dadi. Mungkari tempuking gawe. Dina samengko bakal kawisuda, kabriwada manten lanang saka Jodiwati, manten wedok saka Madukara. Mlaingaten Rama Kyai badhe pisanan kaliyan Paman Janaka pancen bener. Lajeng sinten Rama Kyai ing badhe kadhawuhaken lan panjenenganipun Paman Panengah Pandhawa Arya. Dina iki aku arep ndhawuhke wong koclok. Dina iki aku arep ndhawuhke wong edan gandeng Gatotkaca. Kowe wis padha mangun bebrayan, wis padha mangun Bali Wisma. Antarja ya wis mangun Bali Wisma. Sing urung nambut siraning akrama, urung dadi manten ning Antasena. Mula wektu dina iki anane Jodipati genggeng kahanane kaya ngene. Merga aku bakal duwe gawe mantu. Wondene sing bakal tak dadekke manten ya kuwi anakku Cah Bambung Antasena. Kagatri sangga pirango nangko kinempet kambet dosang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati oh apa malah macicil kusik Pak, aku kaget bareng bapak paring pangandikan sing arep tak dadekke manten Antasena. Kowe iki piye to arep dadi manten kok ora taren-taren iki piye? Aku ora tok tareni, ngerti-ngerti aku arep tok dadekke manten iki karepmu piye? Mongko wong dadi manten iki syarate nganggo pirang-pirang, kudu seneng atine mathuk karo mantene wedok ya cocok karo manten lanang. Mongko aku rumangsani aku wong ora sloga-sloga, ora iso basa, aku ora iso ndodok. Aku wong sing ora ngerti tata krama. Aku wis duwe penemu nek anake Paman Janaka ya kuwi si Janakawati ora bakal ngladeni karo aku. Mergo kahananku sing kaya ngene. Mula pancen wis tak antepi niatku selawase urip aku upama ora ana wedok sing nampa karo aku jomblo. Tekan jaman apa wae. Jomblo ya apa dhewe. Ora duwe bojo ora apa-apa. Antasena, piye? Kakangmu wis duwe bojo loro-lorone. Kang manggono gawe marang wong tuwa saora-orane tedhak turun Jodipati bakal pinardawa kamulyane. Apa kowe ora kepengin duwe anak? Apa kowe ora kepengin duwe putu ingkang bakal mbabar arum jenengmu sarta ngeling-eling jenenge wong tuane ya kuwi Antasena. Nek dipikir ya kepengin ning lha apa ana wong wedok sing gelem karo aku? Gelem, anake Jlamprung si Janakawati. Janakawati rung tau tepung karo aku, rung tau ketepethuk karo aku. Nek nganti wong nambusane ning akrama iki tanpa dilandhesi rasa tresna, kuwi bakale ana tembungan ana temanten sepasar bubar. Mula aja meksa, Pak. Iki kamardikanku. Aku gelem ya mesti lakoni, nek ora gelem nuwun sewu. Wah, nek ora gelem minggat. Ora usah dadi anake Werkudara. Kono lunga sing adoh aja ngaku anake Werkudara. Lah iki ngene iki sampean sing eleke nang kene iki. Terus nek aku ora didane Werkudara nek iso anake mujiman lho piye? Wah, ora manut karo wong tuwa dienggo ngopo? Sawangan. Gatotkaca biyen ya ora tak tari ya tak rabekke. Antarja biyen ora tak tari ya tak rabekke. Ora usah ngengkel karo wong gerak. Kowe kudu manut Dimas, aja duwe keparingi Rama Kyai. Nadyan si Adi saiki durung karep nanging mengko suwening suwe yen to srawung karo Yayi Janakawati mesti bakal karep. Sarta tresna kuwi bakal tukul ana ing tlenging penggali si Adi. Dimas aja wangkal Yayi, aja ngruwet marang perkara iki. Kanjeng Rama wis kersa ndhawuhake karo si Adi kok si Adi ora kersa sarta ora gelem ki mengko mbak mundak dianggep si Adi wani karo Kanjeng Rama. Wah, rungokno. Caidan. Omongane kakangmu ki rungokno. Klempas klempus nyumut diudut. Udut ora njaluk kowe kok kowe rewel ngopo? Aku karo udut lagi mikir. Wah, mikir apa? Mikir lek arep ora nglakoni rabi iki piye to, Pak?
Aku wedi tenan, Pak. Mengko nek kesandho kesel penting laku, ubayane balenjani aku tok salahke, aku tok luputke. Ora usah dadakake gunung tanpa guna, gelem ora? Yen kowe gelem ayo tak larapake Nyang Madukara, yen ora gelem ya wis aku tak ngandani karo Jlampruk. Yen manten lanang ora ana, mudan. Manten lanang wis matek. Wah, jan sampean kejem tenan kok, Pak. Piye Kang aku, Kang? Manut wae Dimas aja nganti nyulayani rembuke Rama Kyai. Kakang Antarja piye, Kang? Manut wae Dimas. Aja nyulayani rembuke Kakang utawi Rama Kyai mengko ndak ora prayoga kedadeane. Nggih, wangsulan. Wah, jane aku ki urung karep, Pak. Aku sing pengen dhewe. Dhewe iki bebas sih. Kumpul-kumpul karo kancane ngalor-ngalor ngidul-ngidul biung-biung mulai ora lunga ora bali ora apa-apa. Nek ndi bojo ki lunga, wis dina wis kepengin mulih, ndak ditakoke bojone jan aku pengen dhewe. Wah, saiki ngene. Rasa kakean gunung tanpa guna. Tak tareni kowe gelem menyang apa ora? Nek aku gelem, Tak anggap anak. nek ora gelem, Minggat. Aja mulih ning Jodipati. Tak omong karo mbokmu ora ngayu nek Antasena modal. Aku wis ora duwe anak Antasena. Wani karo wong tuwa, wani wong gerang gunane apa tak openi seprana seprene. Ming dikon rabi supaya ana sing nyambung sejarahmu. Malah aturmu sajak werna-werna. Yen ora gelem ora apa-apa, nek aja manggon ning Jodipati, ana minggat. Yen ora gelem ora apa-apa, aja ngaku anake Werkudara. Ora wis saiki lunga sing adoh, aja ketemu karo bapakmu neh. ya gelem Pak, gelem Pak. Kowe engko nek ngerti Jenakawati, wah seminggu rasa rungan. Kandhani ngeyel bapakne wae Janaka wis bagus, mbokne Jenakawati ki Manuhara. Manuhara kuwi ya wong ayu, anake mesti ayu. Mengkon rabi kok angel. Wah, aku wis gelem, Pak. Lah ya ngono kuwi bocah sing iso gawe leganing wong tuwa. Aja sok gelem wani karo wong tuwa, ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem, Pak. Males Wae lara padake. Dias-dis iki isine utek meneng nganti utekku kopior piye? Kopior ya, men. Wah, didol. Lho. Ora padake klopo to kowe iki. Bapak iki serjane, bapak iki lucu lho, Bane. Wah, cerewet. Sok ngendikane iki sok kadang marai geli, marai guyu. Nek wis muni kejem ya kejeme ra jamak-jamak, nek sudah adil tegas ya tegas ra jamak-jamak. Garon wonten dawuh. Wonten jo, wonten timbalan Rama Kyai. Adimu wis gelem dawuh, Le. Ayo manten lanang diarak Nyang Madukara, mengko yen pamanmu mencla-mencle ora sida ndhawuhake anake wedok Jenakawati entuk Antasena. Wah, apa kira-kira Janaka kuat nadai kekuatane kakangne Jodipati. Kedah sabar Rama Kyai suwun kula dherekaken nggih Rama Kyai monggo kula dherekaken. Ayo dandan. Manten lanang. Ya ngene wae. Dandan. Nganggo klupuk. Ada asline lucu asline iki. Wong ngomong ora entuk ketrikel. Kupluk. Nganggo kupluk. Wah, kalau nganggo kupluk. Ukurane dasmu piro? Wah, iki jane. Aja guyu ndak mengko ya. Ya Pak, wis tak ngene siki ngono wis lakon dhaup aku tak dandan manten. Diwas ngene dandan manten ku tekan kalau ora lakon dhaup, ra malah cilaka. Yo, waton kowe gelem tekan Madukara. Gelem Pak. Ayo le cah bagus, tak ombyong Antasena.